Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Sampunilar Ananda Slamet bin Ta'min, warga Kampung Tirang. Umur 9 tahun, nilar wau sonten jam sekawan kali doso. Senatipun badhe dikubur jam 6:30 dalu meniki teng kuburan Kampung Tirang. Keluarga ingkang ditinggal almarhum Bapak Ta'min lan Ibu Ning. Mekaten moro lelayu, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semeneng apa? Yang lagi kelingan karo si Slamet. Iya mas, si Slamet meriangnya tambah karuan. Panasnya dur nemen. Wis dobati ya, panasnya remudun-mudun. Mau manene nembe gawe nyabrang Slamet maring dokter. Tapi kenya kuwe wis telat. Dudu kuwe. Nyun lagi galingan karo Slamet. Waktu Slamet tiga nyamitani almarhum bapane. Waktu kuwe gara-gara ne si Slamet nyeluk tuku layangan. Tapi tadi bapaknya malah diganyang. Oleh ngomong, gua apa sih, Mat? Layangan. Ngulaka gunane. Domongi kayakku ya, bocah. Nangis. Melayu mene. Karo nyelok di kawekna layangan. Mungkin Slamet ora gelemangan. Nginum. Pokoknya saya durung ini duit layangan. Akhirnya tak gawek na layangan. Tapi kan sawise layangannya dadi. Slamet malah ora gelem nguluk na layangan kuwi.
layangan kuwe mung diduduh-duduh neto karo kanca-kancane. Maring dibae Slamet diduduh-duduh layangan kuwe tok karo kancane. Nanti kan bapaknya jengkelen. Soale Slamet kongkon ngaji, malah ora gelem mangkat. Ben waktu gaweane mung diduduh-duduh layangan kuwe tok. Yang ngerane piput, seneng mas. Iya ya Tia. Bocah pancen kadang lucu ya Ti. Ti. Ikan mas. Kau durung pengen duwe anak. Sedilat maning ke dewek tua. Tulipan mati. Mbuh kue kon tuli. Panjang tuli. Anggir dewek orang duwe anak. Engko uripe dewek bakal ditinggal dewekan. Tulilah kah keturunan sing bisa dibanggakan laut. Angga yang mati tulis sih. Kompet bojong mani. Mas, lah sampe den ngomong kaya kowe sih. Ngomong ka seneng sing ora-ora. Nyong ngerti arae. Sampe kudu ngerti yo. Nyong ki ora kepengin duwe anak. Tuling ko rupi kaya dewek kaya kiye. Pokon kapiran, Mas. Angger kaya kita pada bae sampean pen ngubur anake dewek kok. Permisi. Matur sisi inten, Pak. Kami petugas sensus dari kantor kecamatan mau mendata keluarga ini untuk kebutuhan pilkada. Napa, Ti? Tugas sensus, Mas. Monggo, Pak. Pinarak, Pak. Sudah. Monggo. Nama sampean siapa? Kanti, Pak. Nama lengkap? Kanti Sukanti. Tempat lahir. Terus saya tiang sepukulo tak, kulo lahir teng Tampah. Tempat tanggal lahir. Oh, kulo lahir teng Tegal, tanggal 6 Mei tahun 70. Pekerjaannya? Kulo ngurusi griyo, Pak. Ibu rumah tangga maksudnya. Nggih. Nama suami sampean siapa? Turah. Nama lengkapnya? Turah Mawon. Tempat tanggal lahir? Tegal, tanggal 9 Oktober tahun 77, Pak. Terus pekerjaannya apa? Ngurusi pelelangan iku, Pak. Karyawan swasta maksudnya? Nggih. Terus ada siapa lagi di sini? Orang tua, anak, mantu? Mboten wonten mung kula kali bojone kula tok. Ya sudah, permisi. Sekedap, Pak. Pak. Nderek taken, Pak. Tengriki kan sering didatang ya, Pak. Saben badhe wonten pilkada. Dijanjeni badhe diparingi listrik, badhe diparingi toya bersih wonten napa. Tapi ngantos sepriki mboten wonten jebabule padane. Iku pripun iku, Pak? Saya tidak tahu, itu bukan kerjaan saya. Banyune wis tekales. Wis, Pak.
Ya wes, sing hati-hati ya. Iya, Pak. Hati-hati, Gung. Keh. Kowe anggar wis rampung. Ya, kowe meneh maning. Nggih, Pak. Mandi si banyu. Keh. Anggo sepatu ya kenal. Sepatunya kon nomor pira? Cukup, Pak. Mboten nate tumbas sepatu. Tur. Juragan Darso mau ngomong. Kowan mulai saiki ora samari palelangan ya. Kowan, keh. Mulai saiki jaga balongan baik. Karo jaga kampung, ya. Bisa nih orang ngomong. Juragan Darso mau pan mene langsung. Kau nangar orang ngandel, kayak mana? Takon dewek, ya? Ya wis kan, subun. Ya. Nyung tak ngenteni nang balongan baik. Gung! Dapat, gagian! Dan ini sebalik, Mas. Iya, Tik. Nyong Miki kas ketemu si Pak Ken. Pak Ken ngomong. Jadi Juragan Darso ngongkon nyong orosan nyambut gawe nang pelelangan maning. Tapi ngongkon jagani tambak baik. Karo jagani kampung tirang. Terli, nganti kapan, Mas? Ya mbuh, nganti kapan. Jadi ini tangko Juragan Darso pan mene dewet, pan jelas na kabeh. Nyong komangan neng omah bae wis Tik. Indah kono rosah gawe maring balongan. Iya Mas. Keh, kon ta wong wadon, pegawaine ya beres-beres omah, ngurus bocah, masak, temandang, nampani duit, mentang, nyoh. Ijar harus-harus pegawaian orang lanang, eh? Emangnya sampai ke putu nih Mardi ya, apa, he? Si orang nyebut gawe, tuyen mama-mama, bro. Duitnya seha. Apa sih ini masak? Yalah kan duitnya ngotong kepanan, ngerti? Gawe ini cuma kur mendem, tak, eh? Untuk kutik nomor, durung bayarnya si laporan sampai ke main wadon, ngerti? Eling wong wis tua, anaknya si cilik. Wong lanang kegut-kegut, lah gak tau jawabnya. Cangkem aja, dua barang kaya gue, eh? Kon ki mesti ne eling, kon ki sapa? Eling, nyong ki sapa? Nyong ki sapa? Eling, tapi lebih nyong ki tapi eling, tapi lebih. Wong lanang bisa ni cuma enam piling tak? Sabar, sabar. Waduh, noro nurut ke wong lanang. Sabar, sabar, tenang dah. Tur, kon harus sama lu malu, dia urusan rumah tangga nyong. Semingkir, semingkir sih kado. Nyong tak semingkir. Tapi kon tenang tu, liat dek. Sing tenang. Kayak dileng anaknya kawan ke Wedin. Dileng uang tuannya pada tukaran. Ini bujuni kawan lagi meteng udah. Keh, ben sampean kayak langat tanggungan. Patin benyong ke sini, patin nyong! Patin nyong! Wis! Wong waduh lastrek! Wis! Basa teremu, eh? Wis dah, wis dah. Patin benyong, patin, patin! Wis rom! Patin nyong, patin! Wis! Hei! Patin nyong! Wis! Melebu! Melebu! Suh! Wong waduh kawan ya! Wis dah, lu ngadek, lu ngadek! Suh! Wong waduh nangan aturan ya! Lunga, lunga. Pada sing hati-hati ya. Dora, kan sregep temen kok. Is, sebenarnya kan bisa gawe kayak gini ya. Bisa ini orang didol baik, Dora. Nah, tembriki mawon pun kata sing rusak kan. Oh. Nggih. Kayak wakil balongan, Ipeng. Pun ageng-ageng kan.
kulan ngajeng pun saged panen sing balongan teng kidul mriko. Nah, sing teng kulon mriko ya kinten-kinten kali wulan mali lah kan pun saged panen. Ya syukurlah. Nggih. Kon butuh apa maning? Nggo mbantu pegawai nek kon nang balongan. Pun cekap sedoyo kan temenan. Temenan. Bojone kon piwin? Waras. Waras kan. Malah saniki tambah seneng. Soalnya saniki kula pun gampil dipadosi. Kan, kita harus ketemu sama warga yang lain kan. Iya, iya. Oke. Adung kon pancen ora butuh apa-apa maning. Nyong tak mubeng-mubeng tuh liat. Oh, nggih kan. Monggo. Apa kon melu sisan bae? Enggak orang jongkok terus ngene. Niki dereng rampung sih, Gan. Wis gampang. Kowe bisa diterus nang esuk kok. Mari, Gan. Wis yuk kakian, sek-sek. Cepat. Nggih, Gan. Dar. Andar. Nggih, juragan. Kono-kono. Pipin. Wedhuse pada bergas apa? Nggih, saya juragan. Malah badhe kaji tahun niki makai saged disajes sedoyo. Oh ya syukur. Ki ana sing paniti pedus maning. Kon ngangkir ngeragati. Saged. Saged sinten? Pak Imam. Oh, Pak Imam bendahara koperasi. Ah ya benar. Kang, Pak Emang masih mau nit kambing kan? Masih kan? Masih. Ya, kau njuku dewek langsung ya. Gih, ngejang kulo pendet. Gih, kau butuh apa maning? Nggo ngragati pegawai nek kau kie. Sampun cekap juragan. Wis temenah. Nggih, saya itu sampun cekap. Ya wis ngono bae. Lamun kau butuh apa-apa maning, kandepe karo nyong, aja sini-sini ya. Nggih. Lamun ora ketemu nyong, mari pakel atau si turah. Ya. Nggih. Ye. Ha. Terus nyuwun sregan, nyuwun. Ya. Lis, Sulis. Nggih, Pak. Mbak kon lagi turu. Nggih. Oh. Oke. Matur suwun nggih, Pak. Nah, ya. Genau singkiang ya. Nggih. Kelis. Ana buku. Anggo nulis, ya. Nggih, matur suwun. Wis ya? Lis, kenan lho manyong Lis ngulawu ya. Matur suwun, Bu. Rom. Juragan Darso. Jadah kana? Lah, dereng wangsul kan. Teng pelelangan mboten wonten. Ada kan? Saya nggak lihat kan. Iya, kayak wong sering ujuk-ujuk hilang, ujuk-ujuk hilang. Apalagi mocok ya? Gih, mau menawi kan? Awet minggu tak sama tak alingakan, yang awan kayak nyampe damel. Malam buat titer, utak-utik nomor terus. Kulo badai babaran, rojingnya badai sekolah. Bapaknya malam mendem-mendeman tok kayak ae. Jalan kados nopo nih kalau kata kejauh, be. Nih, anta. Anak tangguan liane. Turah, tolong ya. Dipastikna adung keluarga kene kaya ayem kabeh. Nggih. Lamun ana sing resulah sejul bae. Kon tambang dewe. Langsung. Nggih. Tapi enggak masalah gede. Kandha karene. Nggih. Atau sepaket. Nggih. Kek, anggaran simbreng maning dikumpulna bae. Mau nyentak undang dokter ya? Iya, Ken.
Ben nyong bae pas sing nganter. Heh, iya wis. Dek, tangi. Dek. Sekeremu bangsat. Rai motor. Rai mu pembela ni bojone nyong sing duraka kae, eh? Pembela ni bojone nyong sing romil. Kan ngerti lah. Mau esok ya. Nyong lagi kepengin-kepengin nek. Madedeng sampai kayak cengkale bocah sunat. Dheweke malah gede-gede. Campongnya maning. Dheweke ngongkol nyong nyambut gawe. Gara-gara nipi ketemu si Ila. Wedone Darso. Ketemu nekorot si Jadak. Lanange jagat. Ya hero. Belas enak kayak si Darso. Wisara bisa ngaceng. Masakan reang, Dad. Balik. Remo. Remo. Remo, kek. Nyaman di kemaning dia, so. Balik. Nyaman orang mendem kayak. Kita yang gili ini kan jeblang-jeblang tuh menorak-rak. Rom! Rom, Rom! Om. Rom! Rom! Jadi kawan maningin binyong. Cik! Oh, Cik! Mas, nyong ya, mau maring pasar, ketemu karo bojone Darso, Mas, si Ila. Dheweke nyeluk dibatiri belanja. Nyong malah ditokokna daster ke. Jare ta pentolan maring omahe dhewek, tapi ora kaur-kaur. Saman ngerti, Mas, saiki si Ila. Ayune por. Awake singset. Kulite kuning, wis kaya kowe mambune wangi maning. Kayong ora pantes-pantes setan manjing pasar. Wong tak jaraki mlaku nang burine dheweke 5 meter. Bi mambune ora ilang-ilang, Mas. Padahal liwati bakul-bakul iwak. Tapi mambune semripi bae.
Iya wis. Engko kontak toko kenal ngawangi sing kaya kene ilah. Wangine wangi apa? Kembang apa buah? Lah, ngawangi temar dia. Orang ngandel ya. Ter, nyong jaluk pengapurane ya, bukan wingin nyong ngomongnya delaweran, kejar-kejar ora karuan. Ora. Ya syukurlah, jadi ora pada kerungu kabeh ya. Ya kadangkala memang nyong iri karo Darso, wis oleh bojone ayu, ya. Wong ora rewel, dunyane ya mambra-mambra. Ya jelas bae si Darso dadi anteng. Kan njaba bae si Darso kaya citing-citing kaya landasi. Padahal kon ngerti. Angger nang omah si Darso kaya kerupuk dikumbanyu, mlempem. Sih, bisane kon ngerti. Ilae dewek sing cerita maring nyong. Ki kon nganggo gula ora, Dek? Ora usah. Pahit bae. Yan den banger nyong bojone kaya ilah ya. Ya ora beda karo si Darso. Dadi wong menang. Ter, konten dian bayarannya dian wis gede ya saya iki ya. Ya cukup baik. Cukup keprimen maksudnya. Ya tinung tuli. Ya soalnya duitnya orang gak reka-reka. Iya ya ter. Nyong dewek. Kayung rada sekres. Sik ngapa? Lah kon kan ngerti yo ya. Nyong kerja wis welasan taun. Tapi hasilnya ya tetep samono. Welasan taun ke nyong tetep dadi kuli terus. Mbok ya dadi mandor satitik mboran. Lah si pakel bocah sing mlebu wingi-wingi 3 taun wis dadi wong kepercayaane si Darso. Malah saiki dheweke kae nduwe omah magrong-magrong nang perumahan. Jerene wong-wong tah wong pakel sekolah. Tapi ya dudu kaya kuwe lah. Orang masalah sekolah apa orang sekolahnya dhuwur apa sekolahnya langsat duduk kayak kowe. Kowe sebabe kowe si Darso ki goblok, gelem dibodoh pakel, gelem ditipu pakel. Maksudnya kon kepriben? Ya, kon ngerti bela. Kayak aturan-aturan kae, sing gawe kowe pakel. Lah ana bati luwe ya mlebu nang sake paken. Adil kan ngerti. Sewa omah ki pira? Ngerti bleh.
jeraku tak kaya kue lumrah odak. Wong dewek uripe ya nang dhuwur lemahe juragan Darso. Ya apa karepe kae sing gawe aturan no, pan motong pira. Si untung awake dewek diwehi pegawean dan juragan Darso. Untung keprimen. Mestine ke si Darso ke sing untung. Nyong dewek gelem nyambet gawe karo deweke. Coba anggar nyong karo kawan ki ora gelem nyambet gawe wong-wong kabeh ora gelem nyambet gawe nang Darso. Terus deweke pan ngopeni sapa? Eh, tuyul kongon kerja. Ora bisa kaya aku. Tulis ngarani ki lemah ki lemah Darso sapa? Kaya lemah Darso kaya nang kanak kaya. Aduh. Kita lemah-lemah timbu loh. Dekene pemerintah. Oh. Lah ke ujuk-ujuk. Wong tuane Darso ngecupi. Terus suwe-suwe. Ya kerasan duwe ini. Ketemu pirang perkara ku. Nganggo utak belah kaya ku. Lah semua no kue. Si pakel ki ngerti jaban jerone. Diputer di otak-atik sing dadekaken Darso kiye nurut jirut kaya kebo dicocok congore kae maning dibeya gelem Gung, bayi ini nang dek Gung. Sampun dikubur tuh ora pak. Kubur tuh ora. Tinggi. Panggonan kia sekitar dadi buangan mayit tok. Tur, pisane dikubur, kan mandi bersandisit. Lah awang wis dadi batang. Mambune mebrang-brang-brang-brang kaya kiye nang kudune dikubur oh. Komprimen. Pak, siapa yang pertama kali menemukan mayat bayi ini? Kulo, Pak. Maaf, Pak, bisa tolong jelaskan kronologi penemuan mayat bayi ini? Iya kaya ki, Mas. Ki mau si Turah ki lagi mlaku-mlaku keliling kampung. Dheweke ambu-ambunen bacin. Terus digoleti. Jebul weruh dheweke krambul-krambul ki mayit bayi. Dereok dening dheweke digawa mene dikubur. Bener ya? Hah? Bapak, kejadian seperti ini kan sering kali terjadi di kampung ini, Pak. Bagaimana upaya warga agar hal ini tidak terjadi kembali, Bapak? Upaya? Upaya kepriman. Sampan ka anggar takun maha-maha nemen sih yuk. Ana takun upaya napa. Wong kaya kiki wis biasa neng kene. Ketemu mayit, direok, dikubur, uiso. Hah? Kah? Dileng kah. Polisi ya lodet-lodet mene. Muter-muter mene terus ya. Laka pengaruh apa-apa. Baik, terima kasih Pak Turah. Kami akan memproses lebih lanjut. Maaf, sudah mengganggu waktu Anda. Yuk kita cek sana. Terima kasih Pak. Sama-sama Pak. Atas informasinya. Dan setelah patroli ini besok maning anggen nemu apa-apa maning sing aneh maning laporan tuli Turah aja kiri-kiri dikubur atau dibuang ben ana bukti dan ben ana sing diperiksa nggih kan kan nyuwun sewu kan kula nyuwun wekdal sekedhap bisa nggih niki lho kan soal pedamelane kula pegawane kon kenapa niku lho kan pedamelane kula kan pancene namung mubeng-mubeng kampung mriki mawon, Kang. Nanging
resikonya tambah agung. Maksud kulo nek sakit upah kulo ditambah malih kan? Oh, masalah upah. Masalah upah kon ora usah khawatir. Nyong pan ngundak nek ora kaya biasane. Sepenting kon nyambet gawe ini sing tata ya. Nggih. Kulo kan pun nyambet damel panjenengan pun lami kan. Oh, iya. Jenengan nggih sampun ngertos keluargane kula pripun nggih. Kan kan. Mumpung di sini kan. Sebaiknya kita periksa jalur pipa air yang kita bangun kan. Oh, bisa bisa bisa. Nah, sebentar ya. Bapak, Ibu. Apa urusan dengan saya sudah selesai? Kalau sudah selesai, saya mohon izin mau keliling-keliling kampung. Kalau Bapak-bapak mau pergi, silakan. Kalau mau tinggal di sini, silakan. Kalau mau pergi nanti diantarkan oleh Turah. Ya. Turah, tolong Pak Tiri ya. Nggih. Itu apa sih? Bagaimana realisasi dari permajaan kampung? Kon lagi genau dari tukang lamun. Apakah reklamasi pantai itu jadi? Sejauh ini masih alot di dewan, kan? Masih banyak pertimbangan dan tukar pendapat, kan? Jangan dipikirkan, kan? Tur, dirambungna ya, pandigong esok. Iya, kan? Ya wis, tak langsung ya. Ya. Kemarin kau dek. Ya. Dek, tolong ngene bet. Iya. Eh, dek. Anggur sepragat, kon maring kau dek ya. Keh, nangkana keh beras, pating pluntrah. Moh. Nyong ae siake pegawean. Nyong kan wis ngomong, anggur wis pragat. Anggur wis pragat ya nyong sungkan. Mana luru wong liyane? Dek. Kon lagi kenapa? Nyong ngongkon kawan kue, orang go nyong, tapi anggo sekabehe, ngerti? Allah, wong beras paling-paling beras koredan, aja jakoe beras colongan maning. Dak, kon ke ana masalah apa sih? Eh? Masalah nyong ya karo kon. Kon iri karo nyong? Kon bangsat. Dek, keh. Kawan kue, SDP ora lulus. Nyong sarjana, aja dipadakna. Arti? Tapi nyong kan sorarane ora tau nyolong. Ora tau mbodoni wong pirang-pirang kaya remu. Dek, dek, keh. Pengasane, nyong ora ngerti apa? Anggar kawan kue demenan karo si Ilah, eh? Perasaan ya kue, kon orang bocone anak bocone kon, eh? Wuskan, kon yang kerimu, orang seng gawa-gawa anak bocone nyong, wuskan, sunden, dak, anggar kon orang senang keronyong, kon oleh lu ngamana, asing aduh, meret, selawase, sika, kemana kung, nyong kiawi cilik bocone kene, eh, telepon yang neng kene saben dina. Bisa lenyong sing dikongon meret, mestinya remu kaya si meret. Meret, meret si kakene. Or si meret. Orang secara-cara uripe nyong kabeh. Asuk dan, parset. Bonyok. Dek, kon mana tak sama wani mana, eh? Meret sing aduk. Cocote. Wustak. Remu, bap, remu. Wustak. Remu, bu, remu. Remu. Pak, simpati panengkolah. Iben, Mbak. Iben, Mbak. Minyak, Liz. Dar,
Kayaknya pan ngomong karo kon, tapi kon dinggo uteke. Ya, dinggo sing temenanan, dipikir. Eh, kon kan saben dina ya ngopeni weduse kan. Ngadusi weduse, ngain pakan weduse, sampai buang tai mendile. Kon ngerti bleh. Wedus iki angger didol regane pira ndelang. Terus kon oleh bagian pira? Loke. Darso sing ngongkang-ngongkang tok kaya oleh bagian akeh. Kowe ta lumrah hodak. Juragan Darso sing modali. Lumrah keprimen. Lumrah waduh ke. Angger ngomong ke senak boyo ketok. Ya ora lumrah. Lah kon kan kruwal-kruwal gedebak-gedebuk saben dina nang kandang wedhus, eh? Sampai wong-wong ki ngarani kon ki kandar wedhus. Yeh, Dad. Daripada kon ngomong ora genah kaya kowe, ngomong ngalor ngidul langkah artine. Lu apik kon nyambut gawe, Dad. Turu duit. Kudune kon kan delat maning babaran. Kita nyong tukar pikir karo kon, endak kon melek. Endak kon ora dibodoni terus-terusan dening si pakel karo Darso. Kon ki wong waras. Wis aja kegawa dadi wong ora waras. Hati-hati, Dad. Hati-hati. Hati-hati keprimen. Eh? Ki durung rampung ngomongnya. Hati-hati keprimen maksudnya. Sadulur, sadulur. Mana padha metu? Deh, mana marani? Si Jadak pan ngomong. Duit sing yang sampean ke mau oleh kue duduk pecingan cuma-cuma sekadar so duduk apa maning sodako apa infake Darso eh? Kue duit mau kue duit bagian sampean kabeh sebab sampean kabeh nyambet gawe dadi kue upai ya ngerti belah tapi bisa nenang si pakel ke diputer kaya-kaya nyong sampean kabeh iki ngemis maring Darso. Asung dean. Unyuk kasih pakel. Pakel ke siapa sih? Eh? Pakel ke siapa ndelem? Wong ngendi? Hah? Bisa nek dheweke cawe-cawe uripe nyong sampean kabeh. Menangi pirang perkara dheweke. Asung. Pak Jedek, sampean mung iritok dian. Sika, kon bocah cilik ngerti apa? Ora semelu-melu ngomong. Nguyuhe bedurung lempeng, aja-aja kon kena akal-akalane dening si pakel kon. Balik mana, adus. Kon kenang apa? Eh, mingsek-mingsek bae kaya kowe. Angger ana masalah ki ngomong. Dadi nyong ngerti masalahe apa? Ngomong, Deleng. Eh, ngomong apa? Mas. Sampai ini demenan. Jare siapa? Siapa sih ngomong? Tur! Tur! Mentor kamu! Mentor! Remu kan rusak rumah tangga ini nyong ya bangsa sinan. Nyong kan isi ngomong. Kan orang secawe-cawe rumah tangga ini nyong. Bangsat kan. Asa ilang. Tenang dingin, Dek, tenang. Dek, Dek, Eling, Dek, Eling. Ora samelo-melo. Nyong kan isi ngomong. Ono rasa turut campur keluarga nyong. So. Dudu nyong, Dek. Dudu nyong. So, Dek. So, Dek. Sup! So.
Bae Sulis durung waras nemen priyangi ya, Dik. Jadi tang esuk ana dokter men. Kau mesti tahu loh, gambar-gambarnya Sulis. Tuh. Sulis gue. Gambarnya pinter, Ti. Jadi orang mau pinter nulis, toh. Gambar-gambarnya ya apik. Akhirnya gambar-gambarnya keluarga nih. Jadi anak papane, anak ibune, anak baik, anak bocah cilik, wadon. Katon nemen angger, Sulis kewis kangen nemen karo keluarga nih ya. Kayak ngapa kangen nih Sulis maring keluarga nih bisa ngumpul maning ya. Ya mendingan setahun durung tau ketemu. Apa Sulis karo mbae manggon tuli nang kene ya, Tia? Dah, daripada kon bolak-balik mana sih, Ti? Lu ya apik anggar Sulis manggon tuli nang kene karo mbae. Iya. Tuli endah omah kita tambah rame, Ti. Eh? Wiben. Ge, Mas. Wong nyong urip kaya kinyong gelem terima kaya. Urip kurup cukup nggo wong loro antuk nyong nurut Mas karo sampean. Tapi kena ngger sampean penambahi uang maning nang omah kiye. Nyong sungkan ya. Molah. Soale ngger nyong karo sampean penlunga sing kampung kiye ta ya mbo. Sih, tungku lalunga ana pada. Lah wong sampean wis kepenak nang kene urip wis nyaman ya. Wis ayem. Nyong ki ora kepengin sampean kaya si jodoh kae. Uripe bendine sini masalah tok. Sampean kelingan beli ndelen. Kelingan beli. Waktu si jodoh kae durung duwe anak. Pan duwe kapal malah lagi bangun rumah napa ya. Tapi bareng duwe anak. Sampean weruh dhewek kok ya. Iye perkarane dudu soal duwe anak, Ti. Tulik kuwi terjedhek kok dudu nyong. Lo kan nyong dipadak nak karo jodoh. Ya sejen lah. Iya sejen, wonge. Tapi kan jurugannya kan pada, jurugan Barso. Dat. Tur. Jaga sing temenanan kampung kie. Bakale pananan rut gedean. Sabar remu. Darso, nyong karo nduwe masalah karo kon. Nyong butuhe si Pakel dilarak gawe menek. Manungsa kepan mateni bojo karo anake nyong. Larak seki, adepi si Jadag. Bentak adek tenggoke si Song. Eh, rongokna disit. Rongokna. Gurung karuan Pakel sing lakoni. Aja kiri-kiri nuduh. Kon sing kudu ning rongokna. Nyong kan wis welasan taun kerja karo kon, eh? Tapi ndi hasilnya? Omah benyong ora gableg, eh?
nyong wong melarat jirat gendong pejaratan. Apa kon iki mikir? Hah? Tapi bisane maning si pakel kon nyah nyoh nyah nyoh. Kon ngerti apa masalah pakel? Lah kon kerjane kur utak-utik nomer, bedigasan, mendem, kerja pakrak ora. Pakel ta nganggo utek. Kowe ta wong karena kon ki seneng karo si pakel. Jadi kon benak kasih maring nyong karo si pakel, eh? Apa dume nyong karo sekolah apa primen? Meneng kon. Meneng. Remu sing kudune meneng. Hah? Gong. Tiga lunga. Aja dikogoni wong compong. Remu bebangsat. Darso. Yeh, lemah kia dudu lemah keluargamu. Nyong kabeh ning kene iki dudu babu-babune raimu. Hah? Rumangsamu nyong kabeh iki bakal mati apa angger lak raimu. Suk. Gong. Ngomong mari pakel. Mulai saiki ora sang ngirim apa-apa maning-maning kampung tirang. Tindet kabeh. Nggih, juragan. Sampeyan ki ora mikir wong liya. Eh? Dasok karo pakel ki bisa gawe awake dhewe melarat kan sumur umur. Berarti boleh. Terus nasibnya kau bocor bocor pimen kok? Allah. Pikir. Buat teman nyacak di lenglen kayak ngapa? Tor. Kon ben belani nyong apa belani Darso karo pakel, eh? Nyong ngerti. Kon ora pengen urip kayak gini terus so ya, eh? Kon ngerti apa maring urip penyong dek, eh? Siapa sing petintang petinting, Len? Siapa sebenarnya sing pengin disubya-subya? Juragan Darso? Apa kawan? Kawan ngerti, Odak. Sing urip nang kampung kia dudu kawan tok. Angger mikir juragan Darso ora terima karo kelakuane kon. Terus juragan Darso nutup kampung kia. Uripe kawan nyong karo uripe wong kene kabeh. Pan kepriben, Den? Eh? Rongokna ya, Den. Kon saiki cepet-cepet ngrampungna masalah kiye. Dewe kan baik. Rosah ngecek-ngecek wong liya. Dan iki kiye.
Ti, nyontak nyebrang tuli ya, Ti. Ti. Pripin, Pripin. Nyontak nyebrang tuli. Si apa, Mas? Si Jadek mengi ora bali. Ya wis, Mas. Hati-hati ya, Mas ya. Iya. Kawan lah, nunggu mau ya, Mas. Iya, nunggu mah. Oh iya, Mas. Mbah, daharin ya. Mau sih, warbo, warbo. Tawau awal. Wiki ya, mas mamu. Dahar maling ya. Makanya si waru, sayang. Dahar maling. Mbah, aku malah nula. Makanya aku waru kena lah. Saya sih kecil sana. Lu memang anu si waru. Ya. Cik. Gani dipangan no, dilihat nabuai kaya kue, dipangan secul buat apa? Biar orang masuk angin no, ye, mangan, mangan, pucuk angin temen gue mangan sih, kaya mangan. Kon gung. Ku wis disik solare.
Gung. Mana Gung? Mana? Rom? Eh, Tur? Kenapa, Tur? Si Jadak nang buen. Si? Menemusak kok nyolong? Ora. Mengikas gelut karo pakel. Jadi ada pada bayi arayamai, si Jadak dilepok natuli nang buen. Tapi ora apa-apa, Kak. Seneng gak menemusak, Kak? Bisa orang-orang luruh duit, anak si makani nang kanak. Ya wes, Rom. Nyong tak balik tuli ya. Kotor, jelek. Ti, nyong titip Uma ya. Ya wis, hati-hati ya, Rom. Ya. Suun ya, Ti. Iyo. Iyo. Bisa nih bojone nyong kalau ngora poyan ora apa ya tuh? Apa nyong keliru? Ya nyong sih ngrumangsani nganti seprene iki nyong durung bisa nggawe senenge Roji. Durung bisa nggawe sebungae atine Roji. Durung kelakon ngejak Roji jalan-jalan. Durung kelakon ngejak Roji piknik. Ya kepriben maning wong bayaran saben dina ya samono-samono neto. Kerja welasan tahun bayarane kur cukup ngumbaduk tok. Telat maning gae si jabang bayi mbrojol.
Mbunyong bakal kelakon nemoni dheweke seneng apa ora. Padahal nyong kur njaluk hake nyong to. Tapi bisa si pakel ki gawe susah nemen kaya kiye. Apa nyong keliru tur? Dianta waktu kaya saiki kaya bocah lagi seneng-seneng rasa bunga rumangsa bisa menang. Perkarane dudu menang kalah, Dad. Tapi carane pake luwih disenengi. Cara mbodoni wong, karo cara nyolong. Ayo kowe. Les? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Matur suwun ya, Pak. Ya. Mbah. Dina iki dokter ora bisa teka. Ora apa-apa, ora dokter kan dar wedus. Ya wis, nyong tak balik dulu ya. Les? Ya. Yeah. Nyong tak balik dulu ya. Nggih, Pak. Hati-hati. Mbah, maaf tadi, Mbah. Allah. Iya karena kowe mang mbah. Aku wis warek mbah bahas mang. Mbah turung mangan. Thank you.
dewek di gunungan saya gitu. Kenapa sih, Mas? Kok ditakan itu? Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampunilar Bapak Jadak bin Sayan, warga Kampung Tirang umur 50 tahun, nilar wau enjang jam itu. Jenazipun badhe dikubur jam setunggal awan meniki teng kuburan Kampung Tirang. Keluarga ingkang ditinggal, Ibu Rum lan Ananda Roji. Makaten woro lelayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.